ono lintang umpama Mas Isna iki jeneng ngono ki pasti roman pasti karo nyawang ngono yang ning tawang ngono lintang kan Mas upamane sing ora mesti ngono kaya cak loro kaya lanang lan wadon sajai andung katresnan kowe misale nek mboten misale piye ler umpamane kamu kan nek gelem ngatek kaya roman kaya ngono lho romantis kaya ngono kok yo ora eman-eman kok iki romantis kaya ngono peran panggung utama monggo Kang Mas sahayu aku ngenteni coba waspadakno lha nyuwara karo lungguh kamu kono aku lungguh kecengkalan welut suaraku semus-musan aden bae aku nak cekek beda lho Mas lah iya karo kita iki heeh mergo langsing mulane ora kecengkalan welut monggo Mas marang meko ing ang kosong suntakon wartana reki Duh, anjir iki aku ngru mawon ya Mbak. pripun Mas Jare Mas Mentong ki ya rebowo. Mas Mentong iya Tak sawer ngomong aku sing nyawer. bawa pripun Mas Ketake bluk. Lah iki. Cakae pringaman. Kira cakae mesti aku ya rapat wani. Mergo aku tau kesetrum. Iya. Bar aku kesetrum terus dilanjut nih cucuk Lampah Madiun 12 game. alhamdulillah selamat Lama tapi Lama. tele-tele kok. oh iya Iya. anjir monggo dilajeng Mas Agak. janji-janji ku eling sumedhot sing tias ingsun Menante bojo seniman iku lho. Nyapa-nyapa direnang-renang iki. Aku yo bojoku seneng-seneng pegel di bojo seniman kaya aku. Bareng njaluk gelang karo ngene tak langsung ae. Tak jak nyang kamar iki. terus kalau sing Ya, waduh lah aku masa njaluk gelang karo tenan. Sumpah WA aku polo ae. Bangga. setya nimas para sapa sinak senan bumi langit Kandhane aku zaman bocah aku dhisik kan adusnya kali. Cedhok Pak Ponijan dhisik rek maneh yo kuwancang ngono. anjir Mancing iki ora dirjine sring langsung ngangkat. Sedilite entuk akeh. Aku nyanting ngene sandinge kan nyang Pak Ponijan iki ora diparingi. Kene bocah iki nunggu. kaya mesane to Lah iya. Iya, zaman dhisik ahlinya lah ahli. niku untung Pak Poni jane mboten beto pedil nek beto bedil lanjenan rantai Monggo lanjut. tangi sing tias ngenteni padang rembulan
sing jubul karo Swasono. Iya. Ada Andika. Rumah saku lha ketok lho kok gak karo kursi ta bajune iki. Iki mau tapi ke kursi. Jegelek semene gedene. Kawan nano kok, kawan kursi. Lagi kawan kursi. Kon monggo Dek Andika. Bocah cilik pacar yo urung duwe yo iki Andika iki. Nang kene. Dene ki mending ngasih jomblo lho, Pak. Masa? Nggih. Heeh, cilik karo dene loro gitu kuping. Kalau dari Jawa napa-napa niku. Oh iya percaya. Awal komplong sithik dadi. Sinten? Komplong. Oh, komplong. Heeh. Alah bahaya niku. Oh, wis jan pakar dwijo. Bahaya. Nggih. Mangga yen ning cawang calilitan.